haturkan selamat malam dan juga aktor atau sutradara yaitu Bapak Gopur ya. Kami haturkan selamat malam, selamat menonton dan bergabung bersama Chandra Kirana. Sekali lagi kami ucapkan kepada saudara-saudara, bila mana Anda punya gawe, punya acara, ingin mendatangkan Chandra Kirana, baik campur sari maupun ludruk, Anda bisa datang ke sekretariat Desa Kemlagi Mojokerto. Satu kali lagi kami ucapkan Desa Pandancari Kemlagi Mojokerto. Chandra Kirana yang telah di bawah pimpinan Ning Mei Chandra Dewi. Saudara, untuk lebih hangat dan lebih semarak kembali tentunya GS Alekteng biar petnya bersama Karawitan Puncak Wangi hadir di hadapan Anda tentunya bersama Ning Riana, Ning Riani, Lilin Karnina, Yuni Marsa hadir di hadapan Anda akan mempersembahkan tembang-tembang campur sari.
saderengipun kalau aturi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadose kilang rancak nggih. Kurang rame. Kawula aturi malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing jawab tak dongane rezekine akeh, rezekine lancar, panjang umur lan barokah. Sing ora jawab tak dongakno anake akeh. Nggih menika tasik kebanggian malih kalian campur sari Chandra Kirana menika lalatan saking Mojokerto. Menika ngauturi campur sari kangge para kadang sutresna sedaya mbok pilih wonten ngersakaken gending utawi lelagon kawula sumanggaken. Inggih kangge Bapak perangkat desa mbok pilih ngersakaken gending monggo Bapak request nggih mboten napa-napa. Mas sing brengose jembrung kowe kok ning kono Mas. Nggih mbok bilih wonten ngersakaken gending monggo Ibu kawula sumanggaken Bapak. Nggih kangge ngrantos dumateng para kadang mundut gending menika jenengan lajengaken langgam mawon Mas. Sing enak iki jane langgam apa ya? Ya aja tambal ban oh langgam tambal ban iki kok piye? Nggih paringi ninggal katresnan mawon nggih. Tombo kangen. Nggih tombo kangen ngono to. Nggih pun paringi tombo kangen kangge pengrawit sing ganteng-ganteng masyaallah.
Mas apa wis lali sliramu dek semono yen dolan karaku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetemengan karo aku Hatiyo tombo kangenku kangenmu bali nalika eling iku Sepi rasane waktu biyen dolan dhewe lama terus eling kancane Jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun eling kancane Mas gelang alit sakulit kang kenapa kangen iki rasa durung butuh tangi kosok kangen sing bisa mati Inggih menika tembung kangen sampun kapiyarsa pamurutan saking pengerawit Chandra Kirana. Nggih dhumateng para penonton mbok pilih ngersakaken gending monggo kangge perangkat desa. Desa Mbang Sri nggih Pak nggih. Nggih monggo niki wonten sing ngersakaken gending request monggo adi-adine kula nggih monggo. Pak Babin, mboten ngersakaken gending panjenengan Pak. Lagu nggih saged lho. Nggih, kalih ngrantos nggih. Mas niki didamelaken umpama. Hah? Aku ora greges, kok sampean ya greges ya. Heeh. Nggih, mantan iki nggih greges nggih. Sinten sing nedhi? Sinten? Oh, Bu Lurah. Nggih, oh Pak Lurah. Mangke Pak Lurah diaturi minggah mriki nggih. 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 Cocok. Nggih, monggo Mas Yosi.
Pak diparingi gerigis. Lestari, Pak. Monggo, Pak.
Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Genes kiandes luwes sak soleh sing manis mung selirane. Ojong jari telung rondo nikah lopo ora butuh kae butuhku mung nyambut gawe ya mas gandes luwes piyayine tak kadang anak putune traing nata garwa risang danang saya Iki gending apa jebul iki gendingi walu-walu nang ati dadi marang merga gendingi walu-walu tetap aku mesem tetep guyu prayogan mbok aja gampang nasu lamun nesu lamun nasu tumrap awak dadi guru sampeyan mas melu-melu sapa gugatku melu sing sayang ngati dadi padang gampang dolek sandampangan nadyan bunga susah aku tetep nembang kan mbok aja gampang sembranan yen kebranan urip beda surang iki jenengan tanduk apa malih Bapak Banyuwangi mente Jerry
Lakayeng jamune menteng ana uga blimbing wulung sedakap kang awe-awe aku ngerti yen durung warung aduh saja yen dibutuhake jeneng jomprat wis nakir amungan sikutmu aja nganti cengeng jebulaning banjur mengen. Sampun apa? Nggih, jenengan damelaken Nggih, Mas Gun, gak ta? Hah? Ayo lo, nang sat-sat lo, selak bengi lo. Nggih ta mboten? Oh, anjene. jenengan damelaken ilange gelang kalung, Mas. Oh nggih. Terakhir nggih, Mas.
Kirana.